Ayo lanjut sakri. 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 Bocah plesak kare kere. Sakri. Aro sukro. Aro sukro. Pembayana ngomong setia nang apa kian surah sulaya nok pipit nok pipit si jemani sino sakri nang apa kian bis ora eling kubo kabit sakri nang apa kian mis kawin maning padahal pengen wani sumpah pocong tetep setia bakal kegleong sakre noklina noklina aa nok memen nok memen wong ayu mintok akan wong ayu aa penganten lanang aa aris takam aa aris ke aa aris ke lain lahir blo aa aris ke cekak baya ayo nok wong ayu nok ane terus nok ane nok ane si dia siapa nok Dewi nok Dewi nok Dewi nok Dewi inget ning puru wajah sinar nami ku bareng sengsara kita wong loro berburu tandur sing penting ngumpul ayo nok pipit nok pipit nok pipit nok ani nok memen aa ari nok dewi sakri kalen ning sejarah pengen kalang waktu susah sekian barang uripis enak kalen rapilan ana timon penganten lanang penganten wadon iki kiwir iki kiwir iki kiwir sakri nang apa sirah teganya iki sakri nang apa sirah tegang ingkari padahal pengen ngomong setia bagian si Rasulaya sakre langkah sulit demon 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 yang barang
Kak Ariske, Kak Ariske. Sakrin nang apa sirang tega nyakiti. Sakrin nang apa sirang tega ngingkari. Padahal pengen wan sumpah pocong tetep setia. Di bakal kegleong sakre ase nok memen. Nok memen pengantin wadon sakrin nang apa kien wis ora eling kubakabik. Sakrin nang apa kien wis kawin maning. Padahal pengen wani sumpah pocong tetep setia. Kubakal kegleong sakre. Bubar, woi, bubar deh, bubar, bubar. Dak, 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 dak. Tolong, tolong, bubar, tolong. Semua mau bubar. Ada serangan. Ada bom. Ada serangan, Bu. Tolong, ada serangan, Bu. Tolong, Bu. Bodohan. Semua angkat tangan. Kok bodoh kana? Wong edan, siapa kana? Siapa kana? Tabok deh. Jajok brutu no. Oke. Okay. Pengantin masih tabuk brutu. Masih kiyang